jelas ya apa ya apa urutane apa. Saiki ku Saiki. Kudu wingi lho ya. Saiki lho ya. lho iku ape wingi ya. Ya apa sih kon iku cerita saiki, ngomong wingi. Apa yang ngono iku ceritane ya? Kejadian iku wingi-wingi ngene iku lho ya. Oh, Wis pokoke kejadian. banyak kejadian. Kejadian sekarang itu ternyata berhubungan dengan sumbu pendek. Enggak ngono. Apa kan gaene saiki sumbu pendek iku? Lah kok malam sumbu pendek apa sih? Wong-wong iku lho sumbu pendek saiki. Lah ya berarti wong-wong iku apa pedagang kompor iku kan. Zaman biyen kan mendadak sumbu ditarik iku kan. Gunungan listrik itu. Iya. Dadi ngono iki ya opo sih duduk sumbu pendek. Ceritamu awal-awal ya apa? Awal. Cak. Cak.